Sarabang yang ngarko gumantring wingi sajroning wingi durung ana sambeteng carita amung ana gambare ngarga Tursina argaraning gunung Tursina liring dicatur sedaya ana gambaring segitiga tribawana telu bawan lan yaiku alam kalbu alam kerampian mbah alam kelanggengan padha ing gunungan ana sekar pancawarna sekar tegese kembang panca lima warna rupa yen gayuh luhur asmaning Gusti ngerti marang sembah limang perkara dawa agama kita nindakan salat limang waktu kang minangka dados cagang agama kita godhong esa ngrepe manungsa papurba wira sangang perkara parandene kekayon ngadeg jejeg welinge wong tarapana lindhu sedina kaping 7 aja nganti lali gandolan waton ya iku waton kang becik sabeja becane wong kang lali taksih beja wong kang eling lan waspada ana gambaring kemang manungsa aja seneng panas barang marang kamungtene wong liya ana gambaring manumprak manungsa kudu tansah hamrak ati nganggo tepa slira yen dicewit krasa lara aja seneng nyewit kelawan sepadha padaning titah ana gambaring lutung manungsa kudu bisa luting petung dina 7 rangkep 5 sasi 12 taun 8 windu sekawan dina 7 ana petungane Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jemah 6 Setu Songo Ahad 5 rangkeping dina manis paing pon wage wah kliwon manis 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8 Sasi Nurlas Sura Sapar mulut bagdo mulut Jumati lawal Jumati lahir Rajab Saban Poso Sawal Kaidah miyah besar tahun edan 8 tahun alif tenihi tahun jimal tahun jitan beton lawulan tahun jimahir windune windu sekawan windu hati windu kontara windu sengoromah windu sanjaya ana gambaring macan mapan ing sisi kiwa tegesipun wong pinter anging kulina ngiwaken marang kepinteranipun Tosok wangsuli pohon kebo mapan ing sisi tengen wong bodho nanging tumindak becik tan handar beni. Watak adigang adigung mah adiguna. Adigang nglakoni ing kidang ngendhelaken banter playune. Adigung nglakoni gacang ngendhelaken marang karosane. Adiguna lakoni ngula ngendhelaken wisa ingkang manti. Ana gambaring gedhong sung gambarake wong mati mlebu ning alam kubur derajat pangkatan ginawa sing digawa mung more putih lan amal ingkang saleh kiwa tengeneng gunungan ana buta lara jeneng Jingkara bala miyah bala puta cara malaikat mungkar kelawan angger kang nunggu sadring alam kubur nagone sapa pangeranmu apa agamamu sapa nabimu apa kitabmu lan sapa sedulurmu yen ditakoni tan bisa mangsuli sabat goto ambyar sewalang-walang winele ing ponen kayon gambare abang tegese wong kang iso ngendhaleni nafsune kacemplung sajroning gara-gara
kancane kurang siji gawe tuwa rasane ati sing roko saya ruko karo kancane sing sayo sing ruko jalan ijo cucuk ing abang sapano yo
mestine tansah dieling monggo Mbak Wes mestine tansah ora nindakake oh nandang ayo sakaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula pun Petruk saking Buayan Kebumen derek sowan wonten ing Plataran Agung Balai Desa Tuking Gedhong Kecamatan Puring Kabupaten Kebumen. Kanthi adicara tasyaguran bumi memetri bumi. Derek dedungu ngasanipun Gusti ingkang merubing dumadi mugi-mugi anggenipun warga masyarakat Desa Tuking Gedhong kagungan hajat tansah dipun paringi sehat, murah rezeki, panjang yuswane, slamet donya lan akhirate. Amin Allahumma amin. Ingkang tani werdi dadi ingkang dagang laris manis, ingkang pejabat mundhak derajat pangkatipun. Desa Tuking Gedhong dados desa ingkang subur makmur, gemah rimpah, loh jinahwi, kerta tata lan raharja, baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin. Kang tansah kula hormati katur dumateng Bapak Kepala Desa sak jonjang prangkatipun, Bapak Eko Gunarso. Sak RT RW-nipun, Karang Tarunanipun, PKK-nipun. Boten supaya katur hormat dumateng para kadang panitia ingkang dipun suwi dening Bapak Washadi. Minggahipun Forkom Pincam Kecamatan Puring, Bapak Camat ingkang sampun kepareng rawuh kala wau sampun paring idi pangestu. Para bapak saking Kapolsek lan ugi saking Koramil sampun paring idi lan pangestu. Mboten supe katur dumateng Bapak Dewan. Ugi katur dumateng para tamu undangan, para kepala desa se-Kecamatan Puring. Umumipun dateng sederek kepala desa sairing kiwetengenipun. Ugi katur dumateng para pinisepuh aji sepulan kesepuhan. Boten supe para warga masyarakat Desa Tuking Gedhong, para kaneman, para muda-mudi. Ugi katur dumateng para penggemar lan sutresna budaya, para seniman seniwati ingkang boten saged kasebat setunggal mbaka setunggal. Mugi-mugi anggenipun sami silaturahmi dadosaken berkah barokah. Amin Allahumma amin. Wonten wanci gara-gara boten badhe ngulur-ngulur wektu kanthi kandha sing boten perlu. Ingkang baku kula nyuwun gunganipun Bu Kusminarti. Monggo kula kunjul lega badhe paring lagon